apa mau? Apa kai? Barang ini. Ayo. Wih, apa ini Dim? Mbah, buka wae yuk. Iya. Kok bungkus kok? Ada oke. Tangan lah yuk. Neng aku sebah sarapan nih kok. Oh iya persarapan ya lah. Mending pangan doke wae. Wah, ayo. Ning kono wae yuk. Ayo. Sik tak balik lagi. Mandek roh wonge nang ndi? Wis antek. Ayo, Dik. Tak cek yo. Yo, ya, pecah sah. Pagi. Wah, seger gini doke kene. Seger. Enak yo, Din. Selain enak, kata Bu Guru, dok rebus mengandung protein. Protein, Din. Ah, itu maksudku. Kata Bu Guru juga, kalau kita pinjem harus dikembalikan kok. Nah, caranya apa ya? Nomang ono dok ora kok? Ono tapi cek mentah. Gak apa-apa kok. Jikok wae. Engko balik ono mamah Dedi. Jikok. Yo, jikok tak kono. Yo, tak jikok ya. Yo, kono. Cepet yo. Yo. Enak. Woi, wat pura. Wat. Ko, nek dibalek ngene kene ra dosa. Tapi kan mau ndok rebus. Gak popo ko, malah apik. Iso digoreng, iso diceplok, iso digodhok, iso sembarang denga. Ya sip. Lagi sita ra? Lagi. Yo lagi sik. Yo ah. Masak sik. Ayo cepet balik yo. Lagi duit. Ayo dhek yo. Selesai duit. Dah. Nasi bungkus ngene es teh teh hangat re. Sae. Wis man. Telur rebus. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Anduk mentah iki piye bakule ya Allah. Duh. Dua kali bakule iki cah. Tengleh-ngleh malah nduke mentah. Ah, enggak teh ah. Wah, payah kok. Berarti iki kene iki dua kali. Tuku sandal siji iki wae kabeh. Di tengah kabeh. Mulai kue-kue, duwe amanah ora tau bener. Duh, maafkan aku ya, Dim.